Seliangan lho Mas, Wonosobo. Situ Dieng. Iku paling tua ya. Paling tuwek. Sadurunge Cina Prajangan iki di kono wis ana. Arjuna, Candi Gatotkaca, Candi Ah bener. Semar, Candi Arjuna. Apa itu? Ya. Taruhnya apa? Waduh. Dicedhek Mas gepukan. Wong lho kosuk mebruwet butat grotok ngono ku. Di gepukan koyo perang-perang di film ngono lho kok di TV-TV yo. Berarti dari turunannya Adam. Adam iku ciptaan nomor piro Mas? Waduh, Adam iku nomor wingi sore. Arek ini sore. Ya. Arek wingi sore Adam iku dari zaman hujan, Marijan Cacat Mas. Hujan. Jadi sithik durung ana penciptaane Adam iku wis tau warung kulon wetan. Bisa lami sih bro. Jaya Jayanti Jawa Jaya Slaminyo. Live streaming pembahasan wayang. Lha makane iki mang mbahas Dieng iki mang pas nyambung iki. Pas nyambung ya. Oke. Dieng Lanjut. nyambung nang Dieng. Ini kita lagi ngopi bareng Mas Bagong di Lunar, PT Lunar Premium Project ya. Monggo Mas Wendy selaku ownernya Lunar. Mas Wendy, ini pertanyaannya yang bagus Mas Wendy. Hajar. Hajar takono sak enake wis. HP-nya bro. Dari sak durunge Nabi Adam lahir kene mbek kono wis perang Mas. Iku lek niki darane jaman kawayangan, jaman wayangan, jaman hayang, jaman wang, jaman wung, jaman dong, jaman manu. Manu iki manungsa utawa menungso. Lha kono mulai jamane jan manujan wis perang mbek kene yo. Kudu entekno bolak-balik yo gak kapok ae. Si resek ae. Sampai saya kira sih ono. Bukan terus Mas. Ya kari jile ini. Jaman hujan kan iki mbonan. Dadi kulon kan perang impunan kali tahun nah. Pertama niku Haramuran niku waduh gede ngoten niku. Nggih koyo teng candine ngoten niku. Hamon, Verkos, Honder, Emior, entek mbonan. Ini kan bangsane jaman hujan. Kalau mlebu alam jaman hujan, jun manujun, jin baru menungso. Sablek pisan. Tapi Ra itu bisa menungso ya? Tuhan Mas. Hah? Ra iku Tuhan. Iya, katanya Tuhan matahari. Oh iya. Tapi kok anaknya akeh? Ya mesti ae wakeh Mas wong anak putu. Lek gak digawe ngono ya gak iso entek Mas. Karena ceritane Maria. Karena ceritane koyo wayang niku wau lha menten. Ya berarti Tuhan itu wujud. Ya wujud ketok. Ya wae. Ya Tuhan wujud Mas ya kok Isa ngono iku. Ya. Cuma lek Firaun yo nggo wanteng gedhe go agak dhuwur ngono iku. Ra yo. Ya wae uang Mas. Saku. Ya ono lahire ya ono batine. Nggih, jangkep. Ya wae kare kepercayaan kok gak iki lho ono Mas Bagong iki lho. Nyata. Tuhan ya ono lahire ono batine. Ya kalau Isa itu Tuhan aja. Asli Tuhan Isa yo. Tuhan aja. Cuma Tuhan apa iku? Ya. Nah, iku baru dibahas. Akeh Tuhan. Ya Tuhan yo akeh masih kene mbek kono yo akeh. Padha ae. Apa maneh setelah kejadian ada Tuhan di atas dewa, tambah perang maneh. Dari ini Tuhan di atas dewa, gak iso ya dewa di atas segalanya. Berarti dewane akeh ya? Ya akeh Mas. Ya Wisnu. Sing nyiptano dewa sapa? Ya Wisnu. Hah? Sing takne dewa ku Wisnu. Sing nyiptano Wisnu. Ya gak ono maneh, ya wis iku dheke dhewe. Oh, dhewe ono, berarti kan ono sing nyiptano. Ya gak ono Mas yang terakhir Tuhan penciptaan niku dadi wujud kristalisasi. Dunia biar kan mari ajur ngene ya, terus kristalisasi bentuk bumi, bulan, matahari. Lah pengkristalan memang bentuk lah sing jenenge Wisnu, Bathara Guru, Brahma, Siwa, Sang Yang Tunggal. Wenang Wening Tunggal iku ana. Kan kristalisasi. Versi Jawa bro ya. Versi semuanya padha. Podo. Lek di luar ngarani teori kabut. Jadi biyen sik pedhut kabut ngene iku. Marang nglumpuk dadilah etan kulon niku. Apa dadekno etan ambek kulon? Karena sing kulon iku sering gawe Bathara Kala. Mangan menungso, nyetak menungso ngono iku.
Ana nek di lambano di Jawa iku ruwatan niku. Dadi mangan menungso ngono iku biyen tenan. Mas Wendy. Sip. Ayo Pak Wahyu. Tanya. Berarti dewa itu akeh. Yo akeh, dewa wit. Wit kok ya macem-macem, ana lombok, ana tomat, ana mangga, ana dewane dhewe-dhewe. Dewi. Dadi wong wowoan iku ya menungso nglakoni panyucian setelah panyucian di alam pawijian. Di alam pawijian wene dadi wit-witan niku mau. Engko mari dadi wit-witan dadi bangsane uler, sikil papat, sikil enam, sikil loro, terus baru wujud menungso. Iki kan hasil kan ngono. Iku memang urut-urutane dewa biyen gawe isine donya ya ngono iku. Dewa sapa sing nyiptakno? Wisnu. Dewa apa maksudnya nyiptakno? Jadi dewane akeh. Lho lah ya akeh lek dewa. Maksudnya nyiptakno dewa apa maksudnya? Nyiptakno sembarang kalian kabeh. Ya termasuk sing nyiptakno dewa maneh. Ya Wisnu mulai biyen. Cuma Tuhane ya dudu Wisnu, Tuhane iku Bathara Guru. Itu sapa maneh? Kiblat iku, kiblat pancer. Itu dewa pisan. Yo dudu tewo ya Tuhan iki jane di kelas wong saiki. Saking kasusnya iku ada Tuhan di atas dewa, akhirnya nutup kabeh. Jadi kan ceritanya ini ya. Setelah perang Dul sampai Gabriel Kak Sito, ono perjanjian lama. Ya perjanjian lama itu ono salah satu menyebutkan ada Tuhan di atas dewa. Akibat ada fatwa Tuhan di atas dewa, alam dewa di tanah Jawa itu ditutupi kabeh. Ditutup selama 35.000 tahun. Ora ono sing iso kepethuk dewa barang gak ono. Jale kasusé iku mang ada Tuhan di atas dewa. Kuwi ini yang gawe ini di palayangan. Gawe menungso di atas dewa mang ya apa? Engko disebut Tuhan. Tuhane wong Jawa. Parahyangan memang ya daerah kulon. Daerah Bandung. Bandung bener niku. Di Bandung ini daerah Parahyangan. Ku gawe dewa, dadi disebut hyang. Mana kalau ini Pak Wo mau nyebutno Sang Hyang Menang Mening Tunggal, iki wake Sang Hyang nggoroi, Sang Hyang bujui, Sang Hyang ora tarik, Sang Hyang molat marit, ono di kono. Jangkep pepek digawekna mbek wong Jawa. Gara-gara kalimat iku mau. Sampai saiki kepahamane wong-wong lak ngono kabeh. Tuhan itu di atas dewa, ora iso. Tuhan itu gak ono apa-apane mbek dewa. Endi kamu gak ono nyatane? Asal usule wayang iku mau apa sih, Bro? Asal usule zaman semono rikala semono. Ya lakon asli, lakon Jawa. Asline. Heeh. Terus Iku disebut dikembangkan. Pak zaman parayangan, digawe paugeran, dadi lakon iki aja sampai kepindho maneh. Perang antar saudara di tanah Jawa, tak ngono. Oh. Berarti itu termasuk tradisi. Bukan hanya tradisi, iku sejarah asli ditulis iku. Ana pakeme, aja sing carangan pakem lho. Pakem itu. Pakem Jawa iku cerita asli. Cerita asli. Di rumah ini suara boto panegari Adi Jasa Purwo. Napa niku, Mbah? Ya asalnya ono 10 kawitan ini. Mboten niku, Mbah. Iya. Sing bener niku nyuwun sewu nggih ya. Iya. Lap-lap sumilir sukma martawa kata sing ajaji kang tujuanipun wonten ing wayang pagelaranipun katanan ingsun gugah duk wayange muruk. Lek wayang dolange model koyo aku ngene iki mripate cok kedip-kedip. Biyen wayang iki ngadep ngene lho. Nggih, mboten asal delok-delok nganu. Berarti bayangan berarti. Iya, sukma kawekas dibuka. Dalang buka. Sukma kalir kawekasanipun tanahipun wayangan wadekon sareng ngajaji. Oh, tuk dibuka. Gedhog ping 5 tahun mbok wayange Arjuna asli teko. Dulu sekedar mak kesenian dan kebudayaan senengane wong-wong seni. Wujud asli. Jadi Arjuna iku ono tenan. Mutlak
Dadi empulo gawe iku dikongkon nguru Indo nang wong India ngono lho. Lo gawe gak oleh mulih dipateni sampe ndek kono. Akhire Brawijaya ngamuk budal dijukuk lah wis karek mayit Yen itu. kok gawe iku penasihati Singosari. Nggih. Loh, kok hanya tersenyum Mas Wendy? Bingung. Loh, Aduh. Lah bingung gocekan ae penak. Ini Bapak kita tadi katanya sudah pernah ketemu Tuhan. Nah, ya apa? Tuhan yang mana coba tanya? Ya Tuhan yang kaya Isa itu. Ya, sampeyan tak takon kabeh menungso iku kepethuk Tuhan. Karek mindoni, minteloni ping pate, ping moy apa ya apa, iku sing kurang iku sing bener. Betul. Sale dadi awake dhewe iki tutuk datuhan barang. Ketemu Tuhan, ya bener ngono iku. Cuma tak takon pun pinten, Mbah? Aku ngono. Duduk salah bener. Lek wong takon salah bener berarti wong iku gak waras. Aku gak percaya Mbah, oh berarti wong gak waras iku. Asli, lan wong gak waras. Sale menungso urip iku kate lahir iku wis kepethuk sik pamit sungkem. Setelah sungkem, mari metu dari njaluk pangestu dadilah menungso. Jadi ini Jabang Bayu pamitan ini. Tapi ndak eling. Gak eling. ngelirik tok ya bro. Lho lah iya. Ya lek mbah petuk ping 10 aku tambah seneng. Revisine napa mawon Mbah lakune. Oh ngono tak lakune. Oh ping 3. Lah ampun revisi ping pinten niki? Aja heran sih angkat sing lima. Oh nggih matur nuwun. Mugi-mugi mawon ndang lekas. Kali bukune Mbah dijangkepi Mbah kula tak. Nggih. Lek dadi kula purun ganteni. Nggih. Bahasa serang kabeh iki. Ya itu Mas, di Al-Qur'an tuh ya, Mas. Alif lam sot nah. Dari surat Maryam. Apa artinya? Ya kemana Tuhan, Mas? Ya Isa itu Tuhan. Alif Lam Son. Lati belas kasihan. Ar-Rahman, Ar-Rahim iki ana dhewe Ramon, Rokim, Ramacot, Rodetot. Iki game over kabeh. Game over kabeh. Artinya apa? Yo entek wis. Babati, mati. Wis mati gak mulai wis. Dimusnahkan. Sing mustahil apa? Yo golonganku, Mas. Kami tak ceritani mau 2 tahun Mas gegeran tok kene perang budal ben bengi jam 7 sore budal sampai isuk wis. Ayo berarti dewa lagi ngitakno. Lho iya Mas lha tak sebut nama Wisnu mau sing nyiptakno. Sing ngitakno itu sok. Lho ka ono. Ya wis dhewe. Carane ujug-ujug. Ya kan jelas nang teori pengkristalan dan teori kabut itu. Wae buareng sakmene wae iki nglumpuk sing elek buak mlebu elek buak sesuk wujud gelas. Lah iki dadi wonge. Kristalisasi. Masa dadi dewa. Ya mesti ae wong iso sembarang nyatane. Oh, dewa ya wis iku dewa, Mas. Dewa banyu, dewa geni, dewa angin. Kesik-kesik deh. Bingung. Bener Mas Bang, banyu lah dewa ya. Oh nggih. Geni ku ya dewa. Angin ku ya dewa. Angin ngalapi kan ana dewa ni kabeh. Dewa angin, dewa geni, dewa banyu, dewa bumi. Jadi mumpung sama bagi kenal lo kilo lo sing kurang nafsis mudah-mudah yang baik apa Indonesia ini Oh, mendadak. Mendadak ajaran Jawa. Ini kabeh balik kabeh kok zaman iki kok munculnya anak Jawa.
di Nusantara kali peradaban baru di Jawono yang Sabdo Palon, di Jawono yang Sri Aji memang akan muncul, akan terjadi. Gelar Jagatanyar nyungsang Bawono Bali. Balik ke tatanan, sing biyen kalau terjadi akan diulang lagi. Pembaruan berarti Pak. Ya. Bukan pembaruan, tadi Balik mana nasi biyen? balik tok. Balik. Balik toh. Iya, peradabannya akan balik. Mau lho, sok tak jauh Bali mana? Dulu ajarannya wong Jawa iki budiman. Mau lho, sok bakal agama kabeh entek. Lah sing crita ngene Sri Aji Jaya. Tenggelame gabus muncule wapu ireng. Maksudnya kebohongan itu akan hilang. Sing muncul wong bener. Ireng mang saya katakan batu itu manusia ya kowe sampai ini mungkin ireng-ireng jenenge. Mbah Ahmed Mbah niki di anu teng mriki Mas, cek rada eto suara iki. Ahmed nggih, ngapunten. Nggih, monggo. Nah, wong Jawa iki mang jarene Sri Aji. Wong Jawa kari separo. Wong Cina kari sak judu. Maksudnya orang Jawa itu saking sing marung, wis gak nggawe ajaran asline. Ya sampe nyoba saiki. Bener Mas Bagong ya? Bener nih, Om. Cuma kulo yang tadi pitakon teng meniku bolak-balik lho. Yang lah bangsa Arab nandi? Karek piro? Utuh apa jangkep apa ya apa? Tak basono ngene Mas. Daya kudu mulih, utang kudu nyaur. Wis. Sapa saiki sing mendraya iki nang Pulau Karo aku. Siapa yang datang ke sini? Wong Jawa. Datang ke tanah sini ini siapa? Wong Jawa. Ya bu, ya dayoke kudu mulih. Sapa sing saiki aku ero sampean dayoke iku sapa ae? Dayoke iki sapa ae? Ya orang asing. Kudu mulih wis. Utang kudu nyaur. Soalnya Jawa iki asale subur enak dintekno karo wong luar. Ciri-cirine napa? Sekarang ya munculnya peradaban iki. Peradaban sing apa? Ya akan datang iki. Ya sekarang itu orang mau mencari kebenaran semua. Golek tatanan asli. Padahal tatanan asli ya wong Jawa ini. Asli. Bisa. Bener. Memang ngono. Nah, iki zaman kapitayan memang wong Jawa wis ampuh. Sangyang Toyo. Ya gak percaya sampean delok iki huruf-hurufe sing digawa iki. Zaman biyen iku jejeg ngene lho. Hurufe. Saiki kate balekno maneh jejeg. Digawe wong Arab miring, gawe wong India miring, digawe wong Arab mlumah. Ajaran Jawa itu diputer-puter ngono karo wong Jawa. Padahal itu semua dari sini awalnya. Sama delok hurufe, sama delok di basa India itu. Lek muni hong ngene, lak ngene. Telu. Lek tulisan Allah mengkurep. Oh melumah. Harusnya terus pundi lho. Jejeg balik mana bakal jejeg. Mau lo nggelar Jagatanyar nyungsang Bawono Bali. Maksudnya tatanan ini akan kembali mana nang sing awalnya. Kayak biyen lah, iki diputer mana zaman nih muter. Tatanan biyen sing kaya apa? Ya itu yang di ono Wisnu bareng mau, para dewa iki. Dan nanti akan datang ini. Bener Mas ya? Bener. Cuma kurang setunggal, Mbah. Apa? Yen wis resik. Durung resik ya gak gelem tambah. Oh iya mesti ae. Mamu kok dawe kudu mulih, Mas. Nah, mulai dhisik wis ana dayoe marang dayoe sing lemulan, dungkeri. Lek wis bersih, Mbah. Terus napa kok cover-e kok mesti kok gambarnya iki inspirasi napa, Mbak? Itu ibu, Kak. Ibuke wong sak jagat. Bunda Biung Sekar Jagat. Biung Agung. Wis dapat.
Nuwun sewu, saya tak pamit to. Oh, monggo. Pak saya jawab. Nggih, monggo. Nggih. Dijak ngobrol kali Mas Randy. Monggo, ngapunten. Nggih, monggo. Salaman di kamera. Kenapa disebut ibu? Ya ibunya semua manusia. Artinya apa? Yang melahirkan semua manusia. Nggak ngerti maksudnya. Sing ngono sampean aku kabeh ya Biyung iki. Biyung Agung. Dewi Sekar Jagat. Mestinya yang lahirno sama menungso wak ngono kae. Dhuwur leluhur iki cicit cucumu buat terus iki. Ya iki biyunge awal apa? Hawa. Ya bukan Hawa lek orang Jawa. Biyung Agung. Oh, Hawa sama. Iku basa Arab kan. Nggak sama. Enggak sama Nggak beda, sama. Mbak. Mboten benten, Mbak. Beda. Bejo. Jenengan cerita Ratu Mas niku saderenge wonten menungso dhek mun wonten. Iya betul. Lah nggih termasuk iku mang golongane. Iya. Sebelum manusia ono. Saya mengatakan Wis Biyung ono. Agung. Terus dhek oleh dawuh kongkon nglairno menungso lak ngono Iya. nyiptakno menungso. Berarti asli Jawa. Iya. Dudu awal. Jawa. Heeh. Jawa. Itu berarti versi Jawa ngono kan, Bro? Tes nang kono ayo apa ditekakno. Ditakoni sing temenan. Ya apa cara ngetesnya wong awak? Ya diundang ya ditekakno Mas diceluk. Apa ya iso? Ya iso ae lek memang niate kasembatan. Ya padha mek sampean niku lho. Mas yo koyo ngene iki ndelok apa? Ya iso ae padha mek arek bayi lho. Arek bayi iki mang lho nangis wong tuane ero. Iki dipopoki yo ngoyo ngising ngono. Lah sampean gak dipetuki karena sampean gak butuh nemen. Wong tua iku ya ero. Bahasane masih tok ya, Mbah. Iya. Oek tok ae. Tapi wong tuane kate ngoyo, kate ngising mangan luwe kademen kepanasan ero. Pirang tahun tuh Mbak musim ini? Saya pokoknya saya berjalan itu sekitar hampir 23 tahun. 30 tahun. Soalnya wong Jawa kan jarene gak duwe tatanan Mas. Berarti ini sampean temuin niki. Apa? Ya saya ketemu Biyung Agung. Saya katakan ya bener memang Bunda Soekarno, Mbok Ratu Mas. Mbok Ratu Mas. Memang bahasa-bahasa itu beda, tapi itu yang ngawali ada manusia. Ini berarti dewa. Manusia sengaja. Ya betul. Asalnya metune ya teko dewa. Jadi buku ini murni tulisannya Mbak. Ya. Di toko-toko golongan. Udah ada. Sampeyan golek le ono. Mau aku ya kapan ngetokno si aneh lah. Duwe bolong ini kok suatu saat iki jari kurang lengkap tak lengkapi. Cek dikoreksi Baskong ngoten. Iya. Enggak, aja Ini kan ketok jan lha sing ndek ngarep kuwi sabdane nabi mbek rasul. Lah ndek mburi tulisane sak nyawiji-nyawijine. Berarti kan ku butuh malaikat. Masih ora butuh Allah iku malaikat teko. Dadi bahasa malaikate apa? Betul. Baik. Intinya apa, Pak? Iki di sini sing di Ya ajaran Jawa, Pak. ajaran Jawa itu sini apa, Pak? Ya sing asli. Maksudnya Salah satu. salah satunya semua ajaran ini sakjane wong Jawa iku wis duwe ajaran asli. Ya iku mang balik nang dadi dirine kabeh. Kembali ke tatanannya pribadi. Gelar gulunge urip iki ana jerone awake dhewe. Lho, lah nggih Mbak kula kan bolak-balik ngomong lek teng grup niku. Iya. Ajaran Jawa ku sepele. Iya, betul. Wangil nglakoni. Ini iya. Pelajaran emoh bojone wong, emoh duweke wong, emoh penggaweane wong, emoh kerjaane wong. Lah niku kan wangilan. Lek wong lek wis ero awake dhewe sembarang wedi. Oh iki teke wong wedi gak wani. Masih pengertian mawon nggih ngoten. Oh iki mak pengertian tok. Ku tak mulno, terus barono ndek kono diceritakno wong. Wong maneh diceritakno maneh mak jari-jari mawon. Sing susahne lak ngoten niku wae. Perkemi. Apa iku perkeni? Persatuan Kemeru Indonesia.
Jarkoni iku padha. Tapi parah Jangan perkara. akon-akon. Wis, ceritane wong diceritakno maneh ceritane maneh, gak gelem ngetes, gak gelem nglakoni dhewe. Ya. Ya karena semua orang nggak bisa ngetes artinya. Oh bisa semuanya itu Bisa. bisa kok. Sak laku-lakune padha ae. Ambil Bisa, roti, aku ngetes kiamat ya, kiamat ambil wong ilahing dono langgeng ambil roti lho iso. Lah apa ngelangel? Ora perlu Tuhan teko kon kiamat apa gak perlu. Iki roti padha sak kilone, padha berarti jenisnya padha. Iki kiamat iki dono langgeng sing bener sing ndi. Ngono iso. Ya gue bisa kata kono iki lho gak iso rusak. Dunia lho gak iso rusak. Hong wilahing sekaring bawono langgeng. Hidup iki wis gak iso rusak. Langgeng iki. Kiamat itu gak ono. Ya. Bro, nggih, Bro yakin diyakino tenan. Akhire ana ayate Yahudi. Ya huncalama untala ya Yahuha ca huncalama hunca. Lek Tuhanmu gak iso gawe kiamat tak gawe kiamat sampe mati bareng oke. Tuhane Yahudi musuh wong Islam. Wis mani kutok. Iso gawe kiamat ya Allah sih. Berhubung gak iso ceritane ngowo sae. Pirang lembar iki Pak halamannya? Ini 600. 600 halaman. Iya. Ini kesampaian oleh wahyu pun apa? Ya laku ya kaya Mas iki. Ya sing cari ketemu Tuhan memang lho. Cuma iki kesane sing durung ono ya waduh. Ya sing kok tak pasangi. Beres klonteni. Ini tak pasangi. Iki bukune iki bahasane basa Jawa. Untuk cara Indonesia. Yo. Bahasa sehari-hari saya. Jadi saya mendapatkan wahyu itu isai oleh petunjuk memang duduk basa sing wangel. Yes. Ciri-ciri petunjuk sama inspirasi tuh iya. Lah, sekarang mau saya buka ini. Oh. Di juru sampai dulu ono sing nguripi sampean. Nah yang membedakan ini wahyu dan ini inspirasi itu. Oleh wahyu itu muncul teko ati dhewe. Kalau inspirasi, Inspirasi on cerita. Saya kudu ono semedine kudu ono menenge man. Ya jare iki mang kongkon poso. Anjene lek gak tuku tidak dibeli. Lagune mang iku kudu dituku. Baru itu iso nyambung. Bisa iki wong bos istilahnya tuku mang tirakat memang lho sing jari gantung dari apa lah itu posone. Lu lek kepin ngeruwi ilmu kudu ngono Mas. Lah buktinya kan iso bercerita tentang masa-masa lalu, apa Iya. yang dia temui. Seperti itu, Mas. Ya, betul. apa yang ditemui di 7.000 tahun yang lalu? Lho wae, mau aku cerita pertama kerajaan di Jawa iki ono, tapi wong gak sing ngeru. Namanya Saloko Negara. Salaka Negara. Yang mimpin orang perempuan Nyai Saketi. Jenenge itu di Jawa Barat sana ada bekas tempatnya. Petilasane ono lah. Di Sumedang. Monggo. Jadi para sanghyang itu ya bener Mas Bagong memang di Bandung ini, Jawa Barat itu. Peradaban tua di Jawa Barat itu. Sebelum ada Borobudur itu sudah ada, ya Mas. Nggih. Lah Borobudur itu pertengahan. Abad pertengahan lah, abad ke-8 mungkin. Ono, tapi sekali Bekasi Mas tempat-tempatnya. Suasananya ya nopo. Alas. Dan di sana ada linggo, wete. Tapi bentuk wis batu lobang sama ono encep-encepane ngene. Linggoyoni. Gambar simbol linggoyoni kan lambang ajaran asal usul Mas, asale menungso teko iku Mas. Goyone ngerti. Potong bau. Iya, asalnya manusia. Nah, asalnya manusia kan mesti teko itu. Ya Mas ya. Malah jalan linggoyoni. Lah sampean kepin ro asline nang gunung
Lawu kono. Gunung Lawu malah jelas. Gunung Salak kan Apa? apa nih? Macam-macam salah. Sampai nek Gunung Lawu Rubawu iki gedene sak omah sampean iki. Oh, bau apa? Iya. Wis gak apa-apa Iya, ya. iya. Iya. Sampe tau rono ya. Anu, mboten nate. Jadi bau iku wombonge meletek. Watu kok Belos saya. wis menisan. Karena pecundul. Blebek ngono ya apik ngono gak. Iku wong biyen kan. Terus ono altar besar. Ada fotomu iku lho, Bro. Mau diarani Candi Cetha. Lha iku ndek kono ah. Iya. Diarani Candi Cetha di kono antarane manuk karo bau cetha. Mancep ngene gambare. Moro Wis mbelending. ora rasa pikiran ya wis langsung mancep, Mas. Tak ketemu padha ketemu nih. Ayo, iya ora. Lho, ora iso. Mau Tergantung gak iso ya. mau diarani Candi Cetha tenan jelas. Iya tergantung. Gitu teori. Tapi aku salut ya. Ini jenenge apa karya Ya itu kan saya masih takut Mas. Anu yang Medarno ini masih takut. siapa namanya? di Malang sih, Malang sih. Yang ngetik siapa? Ada. Saya ada. Ono Jadi asalnya tulisan terus tak. tangan. Iya, terus tak tekno. Nah, iki sembahyang nulisnya ya wis pokoknya apa sing Ya tulisan ya. tulis ono sing Ono asistennya. Mbah, Iya, Pak. kok mboten anu sing gelek mawon, Mbah? Apa nih? Ngeten iki. Maksudnya mulai dari covernya. Kita kan istilahnya teng Jawi ngoten lho, Mbah. Enggak, ini kan ada di sini kan ada orang muslim ya. Saya kasih tahu. Ya contohnya ini. Saya mengatakan kalau Fatihah itu duduk Fatihah lah aku bisa. Oh, berarti ada unsur dua gitu apa? Iya. Ini Hono Coroko. Nah, Fatihah ini, lah ini beda saya yang mengatakan nih. Sabdo Sukmo Sejati. Bukan Fatihah lagi. Maksudnya gimana? Ngerti? Maksudnya Sukmo sampai Dewi. Kalau digelar ya, kalau ini saya gelar ya. Iki wujud sampai nih mang lho, sak wujud rimang iki jenenge lek cara Arab. Fatihah mang sampean iki. Rambut sikil kuwabe mang jenenge Fatihah bahasanya. Sampai niki Fatihah lek cara Arab. Lah iki tak gelarno yang Sabdo Sukmo Sejati. Tapi yang sampean plagiat dari Quran. Apa? Caranya ajaran Jawa. Lah iya iki tak katake iki ana wong Islam mandi kene, tak duduno iki tapi tak jawabno, Mas. Iki tak jawabno. Ini wahyu mau inspirasi. Oh ya wahyu. Lho terus iki mang ana cara kowe iki Jawane ngono lho. Ana cara kowe iki Sabda Waskita. Iki gambare alam semesta. Bintang, bulan, matahari, lautan. Ya ana cara kowe iki bangsa kowe wong Jawa dhewe ya. Lah sing nyepokno ana cara kowe iki wong Jawa. Ya. Eyang Aji Saka. Ya mau lek digambar Aji Saka iki sapa? Ya iku mang Tuhan lek jare cara bahasa Indonesia. Ketoke ngono penake wis. Nah, ngono lho. Tapi Tuhannya akeh kan. Lah iya, Aji Saka iku Tuhan ngono lho. Mau wong golek makame gak ono. Wisnu. Ya Tuhan itu. Bahasa itu kan banyak. Wong sing padha. Contohnya ya kayak Itu apa? yang sama. Artinya Tuhan yang sama. Ya kabeh mang ngejawantang. Pengejawantan kabeh. Wis kok Imam Wisnu sing ngawali. Kok nitis ping pira? Ah, mudun. Mungkin peribahasanya yang berbeda. Ya ya, betul. Peribahasa maksudnya kata-kata Jomo Aji Saka dengan ini Lah, sama Aji Saka iku sakjane ya Tuhan dhewe. dari unsurnya Tuhan. Mau wong golek Aji Saka ya gak ketemu nek dikubur. Aji Saka iki gak ono petilasane.
Haji Soko itu Tuhan lek jare wong Indonesia. Haji Soko itu sebelum masuk Islam. Sebelum waduh ya dusan Haji Soko. Ya contohnya sekarang ini saya masih bener apa enggak aku ya takon sampean kan. Saya Subakir karo Haji Soko aduan Haji Soko ya. Subakir sik tas ae kan ya. Cinta sih zamane Sabdo Kalon. Dan Haji Soko lama Pak, mungkin 5.000 tahun yang lalu. Pengejawantan. Mungkin anu ya. Sebelumnya nama apa? Berburu Islam tapi Jawa. Islam masuk sini itu kan Jawa itu ya ingin mendekatkan diri ke Tuhannya. Ono Mas. Cuma karena waktu itu belum pengetahuan Islam. Jadi gawe Cara tersendiri. sebenarnya bahasa agama itu ndak ada di Islam Mas. Iku wong Indonesia dewe sing ngarani agama. Lek aslinya namanya bukan agama. Ageman. Bukan, itu wong Jawa. Lek basa asli teko Arab lho, jenenge dinul. Kan golek. Jadi agama ndak ada di Islam kau. Dinul hak jenenge. Kalau tadi kabeh salah agama itu bahasa Jawa. Ageman, Man. Tanya mbahnya. Bener kabeh telah apa? Enggak, yang kita nggak tahu kan. Bener ya, bener ya. Santai sing kowe ada pertanyaan sing nyantai. Iya. Apa besok? Kenapa sih? Perkenalkan bro, Iya iya iya. namanya Mbah Wandi. Mbah Wandi, Wis seru lah aku karo biyen aku terus makoni. Nah aku gak kemuncul ngene Mas. Aku wis krungu terus wis krungu. Tak iya wis karena wis. oh Sudah tahu, udah lama. Dia sering karo Mas. Siapa sing ndek Mas? Anu Tio. Pak Tio nang kono. Aku meneng ndek kono iki lho aku. Iki ya aku wong ngene lho. Saya juga ndek kono Pak Tio kono. Tempatnya Pak Jati. Wangon. Di Wangon. Ya aku belum tahu nama kan. Jati Kusumo. Ya. Sabtu Agung. Sang Sabdo Agung. Sabda Tuhan. Sabdo Agung. Memang jadi Haji Soko ya Tuhan Mas. Mamula kan ono petilasane. Ya contohnya ya Isa memang ya Tuhan. Ingsun lampahi sedaya urip mah wujud wonten ing fitnah. Mboten wonten setunggal kemawon wujud alame panjenengan kang nyenyuwun seslameti ingsun. Kok wonten fitnah niku napa, Mbah? Ya semua ini orang menganggap hidup ini fitnah kan. Monggo. Jadi ini Mas Mbah iku koyo sampean dadi Mas Haji sih kok gak njaluk. Tapi dipisui wong ngalor ngidul. Ya. Oh, paham. Iku tibake ana karepe dhewe-dhewe. Ya. Itu songo. Apa iku? Sangang puluh pitu. Walak-walik adane togel ae, walak-walik. Tombok walak-walik. Lho ora sing cerita apa? Jadi semua itu Terus gitu-gitu lek tapi bahas wayang mau makhluk yang di sini itu diturunkan dari luar bumi diturunkan. ya wayang itu cerita benar. Apa ya? Ada Bener iku. kehidupan manusia. ada beberapa Sampeyan tahu dunia paralel. Lah ya wis ngono iku. beberapa Zamane Fir'aun iku sing ndukno Ya. iku. Jadi sampean Zaman dulu wayang itu ngadep ini Pak. jangan sing nyipta. Terus diganti karo Sunan Kalijaga Lho miring. dunia paralel iku bumi ana dhewe iki ana dhewe lintang-lintang dadi koyo Bima Sakti ngono iku lho. Ana awake dhewe kan dijenengno satelit anu galaksi Bima Sakti. Kok galaksi opo, galaksi opo akeh. Lah sing njaba-njaba iki mlebu. Ya gara-gara Fir'aun niku. Coba
mlebu kabeh piye. Sengaja mlebu apa? Sengaja ditekakno. Apa sih Pak? Fir'aun. Sik takoni maneh. Fir'aun niku wong kejam ning ngene Mesir lho, Mas. Lo dhewe kan apa kejam? Kamu mbek bangsa dhewe enggak mungkin kejam. Lho kejam kan? Ngawut ae kejeme karu-karuan. Oh, lho wong arek dipateni kok. Enggak ada yang mau berkejam dengan namanya. Dikandani sampean enggak percaya. Dipateni. Ini Dipateni, Mas. Lho mau lho Fir'aun itu orang yang paling kejam ngono lho. Mau lho lek basa Inggris ae sampeyan cek jelas. Lek tak rungono ya, fir artinya bebas, on urip. Urip saenake dhewe ya Fir'aun niku. Uripe saenake dhewe, mateni wong anu wong ae. mau gue. Nah, ku Fir'aun itu dikatakan seperti itu. Mau lho dari mana lho, wong saenake dhewe. Menganggap diri Ya, menganggap dirinya Tuhan. Fir'aun. Kalau inspirasi itu kan dia bisa bangun Piramid. piramid. Ya teknologi zaman sakmono, Mas. Itu lorong-lorongnya rumit. Nah, sekarang kalau nggak percaya ada piramid lebih besar 3 kali Mesir. Gunung Padang, Jawa Barat. Isinya apa? Ya piramid, Enggak isinya apa? batu Pak, tersusun. Digawein apa? Simbol. Cuman simbol. Enggak ada simbol. Apa? Simbol itu namanya, lah masih candi itu ya simbol. Simbolnya manusia. Mau jani sandi. Sandi hidup. Lewat ngerti Sandi Pak. itu sandi. Ya, ya kok sampai niku wujute ngono. Mau ono lawange, ono cangkeme, ono susune, ono sampai susun 7. Oh berarti sandi kehidupan, Pak. Ya. Mau diarani perabon keperabon. Orang dulu kalau meninggal kan dibakar. Nggih. Tempat perabuan. Nggih. Lek wong saiki makam. Ya Fir'aun orang. Apa? Lu dimasukno gitu kan Fir'aun. Diawetno. Lah iya. Kan dimasukno nang ngene apa? Piramid. Piramid mang kan. Ya sandi, candi mang. Supaya apa? Supaya awet mang. Lewes awet. Ya gak ngerti. Ya kan berarti Ono gunane. Loh iya kan sejarah itu Mas. Kamu Cek ro. kan gunane. Ya memang Cek Ro iki lho wong sing paling salah. Ngono. Kok coba sampean ke zaman dulu? Iya. Coba tanya. Kejam. Enggak, kenapa Apa? diawetkan? Lah sing awetnya asale teko Jawa. Supaya apa diawetkan? Tempate sing gawe ngawetne ro ya, Mbak. Nah, Di Pulau Jawa ngene, di Sumatera. Nusantara. Di Barus ngono. ben apa diawetno? Ya digawe tondo. Iki lho wong sik biyen aku sik urip. Di tondo. Nah orang sekarang, orang dulu kan ya, saiki contohnya kasus nyata nih. Wong kabeh mesti mati. Kabeh semen aku kabeh bakal mati. Lah kok mana dek kono emang saya sampean kepingin iso balik iso. Ya memang reinkarnasi. Tergantung perilaku sampean saiki. Sampean punya mindset sing apa karo aku. Hidup ini kan ono mindset e. Wah aku pengen balik, aku pengen rungi. Ya apa, Mas Bagong? Apa diawetno? Ya gampang aja sederhana wong dhek iku raja abadi. Ya wis kepene abadi kabeh. Dok cara goro-goro. Masa mati ya disembah. Kepengin disembah terus. Mak gak iso nang Jawa gak iso. Perang tok mbak aku. Bangsa orang Jawa itu manusia yang paling utama. Seluruh jagat sakmono kae memang asal mula manusia pertama ini jadi. Waktu sampean semedi nemu apa? Apa yang dilihat? Ya banyak lah. Salah satu. Apa? Salah satunya. Wah, kayak orang-orang dulu itu bisa dilihat. Apa yang paling sampean kagum? Salah satu. Ya cuma Isa sama Aji Soko.
Sampai ngeliat langsung. Apa sih dikatakan? Ya enggak, ya dia pernah hidup yang menatakan huruf-huruf ini. Sing gawe huruf mang tibake. Nah, itu mencari Tuhan nih, Mang. Tuhan yang mana? Wis itu. Iya. Ya itu tadi saya katakan pengejawantahan. Semua itu pengejawantahan. Jadi ngejawata wae. Mau orang Jawa duwe ajaran leluhur. Mbah Boyo itu tapi orang Jawa kan nggak ngerti. Ya sing nggak ngerti. Sampai dilahirno teko sapa ibu bapak sampean sapa ibu. Nah, orang Jawa itu golek ngono iku lakune. Terakhir mang digoleki. Ya bi carane paling pertama goleki urute. dhewe. Ya sampean laku wae sintenan. Engko teko dhewe. Dadi sampean gak marani, Pak. Dia datang sendiri. Sendelok. Iya. Lalu wis delok. Ya sampean oh iki leluhurku ya sudah. Bisa komunikasi. Iya. Namun mek diberitahu ngono tok. Ya wis kowe laku sing bener. Laku sing bener iku poso 77 dina. Nah, iki lho. Iku ilmune sing digawe ring sungsang. Apa kok awake dhewe goleki Mbah Buyute dhewe tujuane digawe sangkan paraning dumadi. Balik nang asale piye. Jadi lek wong Islam mak innalillahi wa inna ilaihi raji'un kene enggak dawa urusane Si dawa. Si ribet. Wae enak lek wong Islam innalillahi wis cukup balik nang Tuhan ya. Jare ana sing boyo dhewe mau sing goleki ya. Ya ono akeh. Kadang-kadang moro ngeloki anake putune ngono. Ya. Oh, mbae rawuh. Ngono iku bener iku. Jadi ana sing kene wong kepengin goleki putu. Tapi ana sing lulure goleki putune ya. Oh iki sing kene tak eloki ngono. Iku digawe sangan paraning dumadi. Nyempurnakno awake dhewe. Jadi sing lemah balik lemah, banyu Sing balik ya, banyu, geni bener. balik geni, angin balik angin. Leluhur sing goleki putu-putune iki kepengine apa? Lanjaran. Apa ya? Kau sabang takok tok, ayo. Komen arek-arek iki lho, Mas. Kau sabang kon takon. Kok meneng ae. Wis takon kok. Jadi gawe lanjaran ya Mas. Jadi Urutan. Goleki urutane. lanjaran niku anu gawe merambat, Mbak. Jadi Ini ada. Aku kita loro lho. Kayak ndak pede. kok didudu malah grogi. Iya. Jadi lanjaran niku digawe dincepno anak putune dadi mlaku sak mlaku ya wis manut lanjaran niku mau. Lanjarane ilmune mbae mang apa ya ditutno, lakune ya apa ditutno, kawruhe apa digoleki. Supaya apa? Ya supaya petuk sing apa sing dikarepno. Kan lanjaran kan kenceng ya wis kenceng tujuane apa mau. Oh. Jadi kacangnya merambat, jadi anak putune merambat ngalon-alon. Nah, orang-orang itu sing laku ngono kan goleki Mbah Buyute, cangga utek-utek gantung sewur, woi telur sampai muka. Ketemu ngono. Dari sing nglairno bapak sampean mang sapa, ibu sampean mang sapa, iku goleki sampean goleki iku ketemu kok ono ujung-ujunge ya ono kabeh. Sampean buku ini disuruh leluhur sampean. Iya. Hah? Gimana caranya? Ya saya catat itu. Kan karena orang Jawa. Wong Jawa kan gak di kitab. Cuman nggak ada orang Jawa punya kitab. Orang Jawa itu nggak punya kitab. Kitabnya itu tanpa tulis, tanpa papan. Nah, sekarang saya punya greget memang sakjane iku ya gak tak tulis. Tapi aku lek ngucapno ngene jarane koyo gendeng. Akhirnya ndak. Kok iso anu bro, istilahnya aku ya rada ono pemikiran ini. Kenapa kok gak gawe sebuah kitab orang Jawa itu? Ora iso kitabe akeh. Bener ya. Saiki kitabe menungso apa ae. Wis ana bagiane ya. Kitab leluhur ku ana. Kitab padanyangan ana. Kitab Sang Hyang ana, kitab kadewatan ana.
Jadi mau disebut Tripitaka, tadi sak karungake. Jadi Tripitaka dipek lah agama Buddha yo CPN. Iya, betul. Oh, bedang. Jenenge Tripitaka. Triku telu pitaka itu ada dari telung keranjang. Wake. Telung ada. Telung ada. Itu berarti wahyunya dalam satu waktu apa? Ya enggak wong. Situ. Oh iya lama. Ya ada dapat berita ono unen-unen ngene tulis. Nggak langsung Mas. Oleh yang pas lagi ngapain? Ya diem. Ya di gunung-gunung. Monggo lek sampean kepengin ro tempatku. Tak dudono sak seluruh Nusantara iki. Monggo. Jadi aku wis sobo di seluruh Nusantara iki. Lah niki sapa, Mbah? Kula tak takon nang sampean. Iya. Apa tempat suci di tanah Jawa niku kok mesti diselimuti barang halus. Iya mesti ae iku bolone kene kok. Tapi mateni lho, Mbah. Apa iya tapi lek kene laku tenan gak kira mateni. Tambah nunggu kene. Contohnya sukma ilang lali jiwa nu lak kuncine urip sing paling akeh teng mriku ah. Lah iya iku mau karena wong-wong mang gak iso ngajak. Kayak niki contohnya niki. Sang-sang pada saat ini kan urusannya sukma nih. Iya, iya. Ono alas sukma ilang, lah iso ilang sukma nih. Lha iso ilang aja nih. Buyar. Katut kono anu mau. Mau lho iki lek dibuka rahasia ya. Sampeyan delok iki tempat di Jawa ini ono Candi Murca loro kabeh. Telu piye? Di Jawa Timur Alas Purwo, di Jawa Tengah Alas apa iki? Apa jenenge lho? Iku Alas Ketonggo. Di Jawa Barat Mahera, Alas Mahera di Banten. Saya sudah pernah ke sana. Jadi orang-orang dulu itu memang topo, kabeh rata-rata topo. Ya istilahnya lagu memang ya kayak masih gantung ya. Itu semua dikerjakan di tempat-tempat petilasan. Nah, ternyata gua-gua memang pernah ditempati oleh leluhur dulu. Contohnya Eyang Semar, itu ono tempatnya topo di Alas Purwo. Gua Ismoyo jenenge ada. Jadi ono gua nih Mas. Nah, marono di kono ono gua nih Pak Karno. Gua istana itu punyanya Pak Karno. Marono ono mana wong laku Jawa jenenge Gua Mayangkara di Alas Purwo itu. Jadi kono ono gua. Jadi tempat semua tempat Ini ya. Jadi kontak lu gue. Yo ik. Yo. Manut. jadi orang-orang pelaku Jawa itu kabeh rata-rata topo, akeh sing topo. Nduk lagi nopo kok mesti dibulet cuk barang halusan. Ya iki sing nunggu aja nih. Salah titik yo ilang ngono. Iya. Mbah niki wonten sing tanglet agama yang dianut jenengan iki napa, Mbah? Agama saya, Nggih. agama kebenaran. Liani salah wis. Liani salah. Wis enteng ae Mbak ya, lha apa nglangir. Agama kebenaran. Tripitaka niku napa Mas Bagong? Wadah napa terus pundi? Yo tulisane wong Jawa biyen. Bahasanya itu sebenarnya bahasa Sanskrit utawa bahasa Palawa. Sanskerta. Mas Wendy kok enggak tanya lagi Mas Wendy? Bingung. Mas Bagong aja langsung tanya sama. Pun Bang nggih. Kula asal takon maling mboten. Angsa mawon.
Kula sampean urui intine wayang niku napa? Kersane gampang ngoten lho. Mboten sewengi nontok, mboten sewengi sembarang. Saya buka. Nah, penak ngono. Ngono. Wayang niku nggih sampean iki wujute wayang. Iki sing diarani ratune Pandhawa. Yudhistira utawa Kuntadewa. Iki sing diarani Bima, dodone menungso iki. Iki sing diarani Arjuna. Lanangane gantenge jagat iki lha iki ya. Arjuna. Iki Nakula sing kembar-kembar iki ndek wayang lak Nakula Sedewa. Nah, Sedewa iki sikil iki. Sing kembar. Nakula Sadewa iki kembar-kembar iki mau sikil. Mamula sing oleh wahyu diarani Bima Suci ketemu Dewa Ruci mang dodone menungso. Lah wayang iki mang sajenge wujud sampean dhewe iki mang. Yudhistira, Bima, Arjuna, Nakula Sedewa. Lah nek jerone Bima iki mang ana rajane sing wampuh jenenge Sri Bathara Krisna. Sampeyan goleki tempate Bathara Krisna sing asli gak kira ketemu. Omahe Dwarawati. Kerajaane Krisna jenenge Dwarawati. jerone ati sampean lho Krisna iki. Krisna iki jero sampean iki. Krisna. Nggih, ngapunten nggih Mbah ya. Nggih. Intine wayang niku wau mboten dugi Sabda Pandhita Ratu, Mbah. Iya betul. Lah intine ya napa niku kok disebut Sabda Pandhita Ratu? Soale kula tingali kan ngeten nah. Ngruwat iku ya wayang dalang, sinata ya dalang, kabeh dalang, sing nyeritakne ya dalang. Apa enggak cangkeme dalangnya ditunyui ae. Ya napa, Mbak? Ya napa, Mbak? Kaya napa nih? Ya dalang memang sajane Masuk. dalang mau lho dalang iki sajane sampean iki dhewe dadi dalang. Ya awak dhewe iki dalang. Lah Krisna, Arjuna, Bima iki kene sing nglakokno. Sampean dhewe kan. Ya laku iki sajane wong urip memang ya duwe jamus kalima sada. Jimat kalima sada. Dudu kalima sahadat lho ya. Jamus. Lek dibasakno maneh ya dulur papat, lima pancer, kakang kawadara. Lima kan jamus. Jimate wong Jawa iki. Lek dibasakno angin geni banyu. Iku lak dulur sampean. Alam semesta iki kan ana geni banyu angin. Lah nek sampean dhewe ya ana iku. Dulur papat, lima pancer iki. Ya iku jamuse wong Jawa jenenge jamus kalima sada. Lha lagi sing diarani jamus kalima sada niku napa? Ya iku, ya awak sampean. Lah lek dibasakno maneh wayang Punakawan iki mang. Sampeyan dhewe Punakawan kabeh lak papa ta? Semar, Bagong, Petruk, Gareng. Puno tapi ana koncoan karo kene jenenge mau Dani. Gak ketok didelok. Lek gak wong laku kan gak ero. Di awake dhewe iki ana prewangane. Nah, tak sudono prewangane iki mang unsur geni, unsur angin, unsur bumi, unsur banyu. Di sampean iki. Prewangane iku. Mau lho gak iso ilang. Mau lho diarani perang Brontoyuda memang ya iku mah gak jange memerangi awake dhewe mah. Nafsu-nafsu sing di awake dhewe papat iki lho. Gak diguak. Disejajarno. Ora diguak mati ini. Dibalano. Balance. Dibalano iki mesti disejajarno. Mampu digambarno ngene perang Brontoyuda kusire Pandhawa sapa? Krisna. Lah mesti tak jelasno sing ngendhalekno sampeyan iki mang Krisna iki mang. Ya jerone ati mang. Iku lek di basa Arab, lek di Al-Qur'an jenenge Qalbu. Roh idofi sing ireng. Mau lho Krisna iki digambarno ireng.
Iku zaman Jawa. Lah sing ngendhalek lah kreta iki mang ya nafsu iki mau. Jaran papat sing ngusir Krisna. Lek digelarno ndek awake dhewe sing ngusir awake dhewe iki sing ngusiri ati sampean iki. Iku Krisnane sampean iki. Lah jaran papat iki mang nafsu-nafsu iku mau. Kreta iki mang digambar iku ah. Sing iso ngendhalekno mang ya Krisna tok. Ya mesti ati sampean dhewe iku. Dalange mang. Terus Mau anu Mbah, ngapunten. nggih. Setelah terjadi balance antara Pandhawa Kurawa. Pandhawa Kurawa dan lain-lain itu yang terjadi dalam tubuh kita itu seperti apa, Mbak? Kurawa itu nafsu, Mas. Nggih. Mau wong sombong Kurawa itu. Digambarno orang yang sombong. Mau jenenge rajane jenenge wong sombong. Basa Suyudana. Lek bahasa Arab Suyud. Suyudana. Suyu. Lek di bahasa Al-Qur'an jenenge suudon. Sombong. Mau digambar lenggah wonten gampar gading, maksudnya orangnya itu sombong. Ojo dadi wong sing sombong ngono lho. Itu Kurawa iku bahasa manusia yang sombong. Duryudana. Ya, Suyudana. Terus lek teng mriki niku karnane teng pundi, Mbak? Apa? Karna. Karno. Karno nggih. Adipati Karno iki yo di sampean kabeh iku. Lah pendhita ya. Durna. Nggih. Iku mau. Dulur 4 5 sampe pancere sampean iki mang. Sing kakek ngecaci sing goroi mang kan pendhita Durna iki. Digambar ngono kan ya. Nggih. Durna artine kebohongan. Lek cara Jawa. Durna. Wong sing goro tok, pendhita sing goro tok. Contone Sena iki dipateni kan. Werkudara kan dicemplungno segara. Kongkon laku akhirnya tambah ampuh, tambah ketemu Tuhane. Lah iku ajaran sakjane ya kita sekarang ini. Mau kene kon ngusir mesti ati sampean iki Krisnane ngono lho. Itu dulu difilosofikan di wayang. Setuju nggak, Mbak, kalau wayang dihapus? Wah, enggak setuju saya. Wong itu film. Kontroversi itu, Bro. Sebuah kontroversi yang Belum itu katanya lagunya wayang orang Jawa deh. Wayang itu gambaran orang Jawa. bahaya nggak, Mbah, kalau seumpama nih apa wayang itu ditiadakan? Iku tulodone awake dhewe kok wayang. Mau diarani gambaran wayang Ringgit Purwo. Barang Orang miring Jawa harus dia. pintar-pintar membaca wayang tersebut, ya, Mbah. Ya. Itu lambang kita, Pak. Perang Brontoyuda sakjane yo ya iki ya saiki iki. Terus niki wonten sing tanglet, Mbah. Iya. Wonten. Lek Anoman teng pundi, Mbah? Lek teng awake dhewe. Anoman itu ya dalam hati sampean iku anoman. Anoman. Mau dan ketek putih. Berarti sami kali Krisna. Panggone nggih teng mriku. Ya. Nek basa Al-Qur'an kan hantu minu, Mas. Napa niku, Mbah? Ya anoman niku. Oh. Orang yang bersuci ya, gambaran suci itu tadi. Memang anoman. Sajang itu hidup. Bahasa itu filosofi semua. Lek jari wong Jawa tembung sanepa. Sanepa. Iya. Ya wayang iki ana ya menungso iki. Pernah nate niki diparingi ilmu kalih dalang. Bahwasannya koyo gong nang ning. Oh iya, itu. Ini kan ada sanepanya tersendiri. Semua ya. Mau lho dikono Orang Jawa yang awam itu mungkin kurang tahu tentang sanepanya dari tembang-tembang yang dibawakan oleh dalang tersebut, kayak alatnya nih. Iya. Gong itu ngegongi apa nih? ya itu kan lambang kita menuju kepada Tuhan. Ya. Nggih. Bahasanya Terus itu. lek secara Siter, kendang, kempul itu kan bahasa. Sing ngerti, Sing ngerti. tumandango, ilingo, sulingu ngilingno. Mau terus ditabur ini ningo nang moho agung. Jadi bahasa gong itu ningo kuwi nang moho agung. Mau lho diarani kebo giro.
Terus ini pernah ada percobaan orang Belanda juga, Mbak. Orang Belanda terus melalui percobaan tes alat musiknya orang Jawa ini katanya tumbuhan melalui gelombang-gelombang apa gitu kan menjadi subur. Iya betul. Jadi paling tidak itu menata diri wong tanaman iso subur gawa gonggongnya iku apa meneh menungso ngono lho, Mbak. Lah itu kan nama bahasa tadi sudah dibunyikan, Lek. Swara bata. Asal dari teko swara. Swara. Ya apa Mas Bagong? Bener apa ora Mas Bagong? Ya bener yo. Semua asalnya dari suara. Memang suaranya gong memang menjadikan sesuatu keindahan. Tapi orang-orang lainnya, contohnya sekarang musik. Ya musik. Ono suaranya sampai iso terlena, iso ayem, iso sumpek. Karena gara-gara ngrungokno Musik. musik, Suara. suara. Nah, suaranya di gong kan penak. Lah iku perangkate gong ya sampean gawa saja. Gong iki kabeh 20. 20. Ya iki kilo telu iki sakjane bahasa gong semua ada di dalam diri kita. Nah, kalau nabu ini mesti laku. Gunakanlah semua perangkat-perangkat yang ada di dalam filosofi Jawa itu. Aja takon tok. Gunakanlah. Jadi Aku tadi Iya. pakai mira. Dicari nomen. Jika kon nglakoni sing apa sing ana awake. Jama kendang tumandango. Siter sing pinter. Ngerti yo kowe lho. Sajane itu bahasa itu menganukan diri kita sendiri. Kalau wong biyen difilosofikan itu. Malah disabun ning nang moho agung. Dikongkon ning nang sing moho agung. Pinter ya pengarang gamelan itu. Iya itu filosofi orang Jawa. Dapatnya kan kita dari lewong Jawa itu dari lelakunya itu. Iya betul. Nah, dengan timbulnya ono pewayangan dan lain-lain itu kan dia bukan terinspirasi oleh akal pikiran gitu, Pak. Iya betul bukan. Tapi secara tidak langsung lah wong saiki lho Mas, nggih anu iku ono jenenge apa, Bro? Sing gerakan tangan iku jenenge Nari ya. Apa ini? Mijil lah. mijil. ya. Mijil iku ono lambangnya dhewe, Mas. Iya. Bukan sekedar cuma gerakan. Ya mijil itu kan di bahasa Jawa kan ono mulai awal megatro sinop akhirnya pocong kan. Nggih. Itu kan lambang kita. Sinom iki wong rapi, megatro, akhirnya mati gini, pocong. Kan ada lagunya. Dan gerakan itu tidak ada yang istilahnya Digawe-gawe. Gawe-gawe. Ada yang gerakan, ada yang gerakan. yaitu sang hidup yang merakkan. Jadi orang Jawa ini lek kepengin ro sang hidup kawan semedi, patrap dari wong Jawa. Menangis. Engko lek ditekani jare beso. Ya itu tadi. Marono sing ngobano iki. Oke, siap. Niki wonten setanglet ngapunten, Mbak nggih. Iya, monggo. Mas Ajis, kengken medane mlebune Nur Muhammad ning pewayangan terus pundi, Mbak? Iki ngapunten niki cak rada campur, Mbak nggih, ngapunten. Iya, enggak apa-apa. Ya itu kan simbol. Simbol nggih. Ya. Jadi yang dimaksud Nur Muhammad itu adalah kita ini Muhammad saja. Lah Nur ya iku mau. Lek di Jawa Krishna. Boten Urip. pecahane, Mbak, boten. Apa? Pecahan dari beberapa cahaya nurnya itu, Mbak. Ya itu kan ya semua manusia kan dari Pecahan kecil. petan kecil-kecil itu. Berarti kita wajib mengumpulkannya menjadi satu, Mas. Iya, betul. Tapi turunku gak ngono Mas Haji. Iya apa, Bro? Zamannya agama wayang Ono. Wes wis ono dhisik. Iya, ono aja nih. Nah, terus nek nih Nur Muhammad manjing nang wayang lho, kapan? Iya, aku ya kaget loh, Bro. Lah ya. Kaget. Kok di pewayangan ini kapan? Oh, kok yang nggak tahu kerungu loh aku. Lah ya wong iki aku takon, iki sing takon gendeng apa sing ditakon iki gak waras iki. Ah, siki sing komen iki sapa kira?
Zaman wayang ya disian wayang karo Nur Muhammad. Kan Muhammad disian niku. Bisa bukan wayang. masuk dalam kategori pewayangan, Masku sing gandeng dhewe. Terus niki wonten sing tanglet, Mbah. Iya. Guru sejati niki ibaratnya Krisna napa mboten, Mbah? Ya Krishna itu, Pak. Betul. Betul lek. Lah pitakonan Nur Muhammad mang aku sik gak sanksi wayangan durung ana menungso lho, tanah Jawa durung ana menungso. Pawayangan niku wong setengah dewa lho. Iya, betul. Lek ning kono zamane Hercules apa Henton. Di Mesir di kono golongane Arab, Eropa, Afrika, Afghanistan niku sik manteor. Kau Sabang kok meneng ae ora takon iki ya apa? Ngantuk ya kan. Kabotan materi. Kaos abang uteke beli. Bener sampean kabotan materi. Kira jadi. Kabotan materi. Terus iki Mbah, akhirnya apa yang harus dilakukan kita sebagai menungso Jawa sing diikuti sing endi, Mbah? Yang diikuti ya hidupnya sendiri itu. Hidupnya sendiri. Pitakonan mang lho, dadi pitakone Mbah emang lek ana arek deloki Mbah iku berarti oleh lanjaran. Jadi kabeh ku ana lanjarane dhewe-dhewe ya. Sing bahaya ku lek lanjaran rubuh ngene tanggane ngelu. Anake sapa irek anake tanggane. Ya ngapunten ini ya cerita ya. Sampeyan kabeh ini memang ono lanjarane. Gak iso sampeyan ngumpul ini lek gak padha Jawa ini. Benar apa enggak, Mas? Nggih. Wis gak iso tabrakan mesti. Wis gak gelem kumpul kene. Lah ngene kan Berarti lurure dhewe iki iya sampeyan iki ono sambungane. Soale sampeyan dilairno ndek kene, Mas. Dudu lahir di negara liya. Lah sampeyan golek lur sampeyan ndek kono gak ketemu. lurure dhewe tau biyen dhewe tau Lu tahu cerita ngene iki? Lah iki mang, iki sampai 90. Iki ping 8, aku 14. Ya apa percaya apa gak terserah ada di Al-Qur'an yang ngomong di surat Yasin lho. Kumatikan ku hidupkan, kumatikan ku hidupkan. Baca. Ya itu reinkarnasi. Umpamane surat An-Nur ayat 28. Ya inkarnasi, tapi orang tidak bisa membaca inkarnasi. Soalnya ngapunten ya, wong kene aja majar iku. Ngapunten ini ya, iku sampeyan dikai basa kene dhewe iki basa sing biasa metu iki. Jelas kan ngomongku? Apa? Matikan kehidupan. Ya iku reinkarnasi itu. Ya saiki contoh ya Mas, basa kono iki kangge wong kono. Awake jarang mempelajari saat ini, Mbak. Sak maknane menisan. Lha iki lho takon gak percaya ya Mas ya. Lho basa kono cek wong kono. Lah apa wong kono gosung go mrene terus diberitakno ndek Jawa tabrakan ta. Lah sekarang mulai tabrakan kan. Iki mulai tersingkir. Tapi janji Tuhan sudah jelas nanti. Sok bakal ana agama. Sing ana budi. Jadi ajaran kabeh ku ajaran iki kabeh. Budi ku ajaran jati diri. Wis ati sampean iki wis gak ono sembahyang sujud ini gak ono prei kabeh. Terserah nanti akan terjadi situ. Jamkan manusia. Wong tak kepengin urip penak abadi ya dijojotno karo Tuhan. Oh dunia ini gak akan kiamat ngono lho. Gak ono rusak. Iki uripe terusan buktekno iki lha takone gak percaya. Jadi iso rusak gak iso rusak iki. Tapi gue kan terus Mbah, berubah Iya terus. mesti ae babak iki gegeran. Tapi kene kan kudu wis duwe cekelan. Lha iku mang ngono caraka yo. Basa sak dunia gak ono sing mampu nandingi ngono caraka. Iso diwaca teko mburi, iso diwaca teko ngarep. Ana caraka data sawala padha jae ngomong kok ngoto bogama nyaya dadapa wawa satada lho. Iso ditulis bahasa hidup iki. Gak ono wong duwe bahasa Cina gak kena, Arab gak kena. Walik ya lara kabeh basane. Nyata kan? Kita harus jadi orang Jawa benar. Wis dikai basa dhewe. Ngono karo wong saiki gak tau digawe.
Terus niki wonten sederek badhe tanglet, Mbah. Iya. Lek Wisanggeni niku panggone wonten pundi, Mbah? Wisanggeni itu adalah ya amarah sampean itu. Amarah. Ya genine sampean itu. Lek diwujudno ndek getih, Mas. Amarah itu kan dari getih. Lagi tak bongkari rahasia wong nisan cek melek. Aduh, nggih. Lek wong Jawa ngarani dewa, ya. Lek wong Arab ngarani malaikat. Lah nek jero awake dhewe iki ana dewane. Ana dewa banyu, ana dewa geni, ana dewa angin, ana dewa bumi. Iku dulure kene. Lek jare wong Jawa dulur papat lima pancer. Lah wong Jawa kan jelas munine. Lek kono jenenge nafsun mutmainah, amara, alwama, sufia. Padha iku. Lek wong kono ngarani malaikat. Malaikat Jibril iku angin. Israil iku getih. Bisa. Nek sampean kabeh iku. Mau wong Jawa iki sakti. Ana dewane. Awak dhewe campur dewa. Tapi wong gak ero, lek sampean kepindho sampean delok wis, sampean laku lak. Lu tibake aku diperewangan iki rek. Iki untuk kalangan menengah ke atas kira dengan Mas. Lah dasaran kayak durung mlebet, Mbah, nggih. Dasaran. Ya apa, Bro? Ya bener sing sowe mak takon tok mang lho gak dilakoni ndas kukur tok. Iya. Ditakoni wakeh gak gelem golek ngelu ndas. Lemu. Kudu dilakoni. Jadi ku di suasana kudu mulek ngene. Ya sampean tak duduk kapu Mas yo, tak kon nglakoni yo. Mbok mboten bareng. Wong sanjange pun enggak ada lanjaran ki ambek. Oh ya wis. Jadi tiang lek pun rundingan ngeten iki sale jenengan pun nyinggung Krisna. Oh, iya. Krisna nak mutere padha ah. Iya. Dhuwure ndeke gedene padha. cilike padha. Lek pun ngeten iki padha. Mboten angsa saling nguruki. Ya bener sih. Oh, oke. Ini iki tukar kaweruh. Ya, betul. Apa sing sampean ruwi, sing sampe mbae weruhi Ya diutara. diutarakan. Lek disuntek engke numplek. Oh, iya. Salah siji mesti ono sing numplek. Nggih. Mare ganjing. Mali gonjing. Ayo Mas. Gak seru lah sampean gak takon iki. Niku Mbak, Iya. mari ngoten. Iya. Engke lek dituangaken Ora apa-apa. mboten kisenan malah tambah mutak. Mungkin jenengan nggih sia-sia Iya iya bener ya. kecuali lek jaman iki kula takon Iya, ngoten napa-napa. Iya bener. Lek langsung sampe suntek mungkin sampean sing eman. Iya, iya. During-uring ambek sing mbelani sampean. Arek iku kok koyo ngene ngono, mata ditakoni tok nggangge tok ae. Mlebu kiwa metu tengen, mlebu tengen metu kiwa. Ngawas. Ngawas tok iki. Isine mek ngawas iki. Mas Bagong, nek pernah ngalami ana swara tapi ora ana rupa iku mlebu alam pewayangan apa ketuhanan? Di alam danyangan niku. Danyangan ku warna-warna. Mbah, titik pencapaian orang Jawa niku sing kados pundi, Mbah? Sekalian Mas Bagong, meton saya Rebo Paing menurut petung Jawa karakternya seperti apa? Gimana apa? Jumat Paing. Rebo Paing. Rebo Paing. Rebo paing wonge kasar. Tangane teles. Terus mari ngono penggaweane rada angel iku. Terus dhek lek top poso-poso nglakoni wegah. Senengane nyeritakno jarine wong. Jarkoni. Aduh. Terus niki pertanyaan teng Mbah, titik pencapaian orang Jawa niku sing kados pundi, Mbah? Ya melakukan. Titik pencapaian. Ya melakukan. Menemukan jati diri itu tadi. Bukan menemukan jati diri. Iku mang lho Mbak, ini kalau bener niku Mbak nglakoni. Titike nang mriku. Saling ngeten. Pas waktu ana Seno niki dipecah dadi telu. Situk Bima, situk Seno, situk Brontasuna. Lah ditakoni wong telu niki. Tapi sak temen lah wong sijian niki. Ya, ditakoni enak endi no? Wis kepethuk apa durung kepethuk? Jawabane wong telu dhewe-dhewe. Jarine Bima, enak lek wis ketemu ora soro-soro mlebu-mlebu seraga, sembarang-sembarang dileboni, kepethuk gak karu-karuan.
Lek jarine Bimo, Seno, enak lek wis ketemu. Sare karek nglakoni tok. Nah ngoten niku. Iya. Timbangane Seno anu Bimo sik leren golek iki sandung-sandung. Lek sing jare Brontasena wis sak karepmu Gusti ngoten tok. Terus sing penak sak karep. Lah sak karepmu. Iya kan? Iya. Tadi wong siji dipecah dadi telu. Bimo, Seno, Brontasena. Jarine Bimo enak lek wis ketemu gak loro. Jarine Seno enak lek sik durung ketemu. Pengalaman. Akeh ngono. Brontasena ya sak karepmu siang ngono. Mangan kuncine nglakoni. Wis oleh titik dilakoni timbangane oleh akeh blas. Iku wayang iku, acara wayang. Padha karo menungso, Bro. Lah saiki lek gak nglakoni mosok ero awake. Lho lah iki ora goleki. Tapi enak sing ndi? Sakarepmu. Lho sakarepmu. Iya ta. Sakarepe awake dhewe. Lho lah ya sampe awake dhewe. Iya terserah dirinya. Mau mencari apa tidak terserah. Mau melakukan apa tidak terserah. Jadi lek jare wong Jawa iku sing penting temen. Jadi wajidu wajib iku. Sapa sing temen bakal tinemu, sapa sing cidra wahyune musna. Becik ketitik ala ketara. Kala ketara. Lah nek saya ngoten nambah rek nglakoni niku. Lah aku iki mang bener apa gak? Tapi nggih ecet dilakoni lho, Mbak. Iya, bener. Mbok poso, mbok tirakat, Iya, mbok semedi. Kok mesti ono jawaban. Tani. Pokok praktek Mas. Melakukan. Kalau tidak melakukan ya terus oleh cerita tok. Cari toto. Ya pembuktian lah, istilahnya lah. Ya gampang kok. Ya mbuktiano dhewe koyo sampean kate maem ngono. Lek muni tok kan gak nglakoni kan gak iso. Arek-arek iki lho kok iya, kau sabar. Kau video Kata abang mana Andi? Kau sabar. Nggih. Iki lho kau sabar. Oh iya. Sugiono kasabang plonga-plongo. Urung nutut. kan nutut bro, sorry bro. Oke. Terus abang kena terus. Gak usah bergerak terus. Iki bercerita tentang pengalamannya Mas Wendy lah. Sekali-kali gimana Mas Wendy tentang pelajaran. Ada. Dulunya Mas Wendy ini loh Mas Wendy. Mbah Wandi. Tahu kesurupan? Ya tahu lah. Siapa sing nyurupi? Ada. Orang surupan. Lek kan wong sing bimbing ngerti iso gak karu-karuan. Iya. Soalnya kok gelangganan. Kita tahu Mas. Sing kesurupan anu sapa? Ada saya kesurupan buyut saya sendiri. Ini ceritanya Mas Wendy kan dulu kan pernah meninggal. Mati yo. Hah? Ya mati suri kan. Ya semacam itulah. Ya apa Mas Wendy? Ceritanya meninggal dunia itu seperti apa Mas Wendy? Tolonglah kita di. Iya. Ceru mati. Soalnya ilmu wong Jawa mati sak jenenge urip. Urip tan kena pati. Jadi sebenarnya mati itu tidak ada. Itu bagi orang Jawa wis terus wong wilayah sekaring bawono langgeng. Hidup itu langgeng. Reinkarnasi ke 14. Sing ke-13 tahun berapa? Tahun berapa itu ya? Tahun 9. Ya sing ngene iku lek dilakoni ku wabehe ketemu, Mas. Jadi kene ngrasakno urip lho aku kok tau ngene. Kadang-kadang ngimpi lah ngoten Mbak. Iya. Lho kok tau Kok nang kene? mimpi kok tau nek kene lho. Ngene iki kadang ada sesuatu lho aku ben kok tau urip pernah ndek kene. Nutut Mas Abang. Apa? Mas Abang enggak nutut. Wis pirang men, Bro? Akeh sih bro, sing melu streaming iki. Kok pasti akeh ngono Mas Wendy. Dulu-dulu aja lali di share di grup-grup
apa Facebook dulur. Monggo, saya banyak pengetahuan, ilmu pengetahuannya juga. Ngadepin ae. Kau sapeng ditembaki terus saya mulai mau. Lah ternyata dengan berdiri. Sing pertama. Yang pertama, dari kentekan misi yo, opo iki? Kentekan peluru. Mohon wedarannya Mas Bagong. Tingkatan alam mulai dari alam danyangan, pawayangan dan lain-lain. Alam menungso, alam samar, alam goib, alam kelanggengan, alam danyangan, alam pawayangan, alam kawayangan, alam hawayangan, alam kadewatan, alam murtocanan jati, alam murtowatan jati, alam yang matan jati, yang alam sung, alam yang swang. 15 14 pas tes nek Alam iki kandhane susun ngene wake di ngarep. wae tingkat Berarti kita dalam pencapaian itu ada tangga tingkatannya. Ya, sap-sapan. Mimpi itu alam apa? Ya terlihat nek alam ini alam bawah. Lah mimpi ono telu, Mas. Lho, Titiyoni, Gondoyoni, Puspa Tajam. Nah, ini ada artinya. Lek kok semen mari turu gak ono apa-apa, mau gak semedi, iku gambaran biasa. Lek Puspa Tajem yo sampeyan mari laku moro gambaran apa yang sampeyan ndaki diketokno imang jenenge Puspa Tajem. Ada 3, ono semimpi nglambyar imang. Di situ Titiyoni, Gondoyoni, sik ambu-ambu, mesti bayang-bayang. sama-sama. Ya, lek Puspa Tajem iku asli. 3. Wong Jawa iku di tatanan mimpi itu ada 3. Lek mimpi itu selalu jadi kenyataan. Ya itu namanya Puspa Tajem tadi. Iku beda lek wahyu. Beda. Lek wahyu iku ada sesuatu yang ceritakno gak iso. Gak iso ceritakno, Mas. Tapi ya iso lek ngalami kok iso wani cerita. Tapi mau mencapai ke situ tuh ya apa ya gak iso diceritakno. Apa abang mana? Iki abang mana? Ya baik pulang. Foto iki. Aja aku tak iki. Ini lulusan marinir ya. Leren ya, Mas. Sama leren sama marinir. Leren dari marinir. Wah, itu cantik tuh. Kiai Petruk Merapi sama Wayang Petruk sama enggak Mas Bagong? Podo. Sami mawon. Iki lek urusan takon-takon neptu dino sik yo rek. Kos abang mikir utang. Karo bae gak dikei. Bayar kalau ngewu yang PH itu. Itu maksud. Sejatine urip niku napa Mas Bagong? Sejatine urip. Sejatine urip sing ndi ditakoni. Terus urip iku ana pirane Mas Bagong? Ya, siji uripe dhewe, golek seneng. Uripe keluarga, mbungano keluarga ngentasno, uripe anak, kudu ndadekno anak, Uripe bojo. Bojo. pun mantun. Oh iya. Terus bareng ngono, uripe urip gawe urip, iki kudu nglaksanakno dharma. Uripe wong mati digawe nyempurnakno ilmu kaweruh, uripe wong semedi lho macam-macam. Ditakoni sing diwakeh. Kudu jelas. Jelas lakone rek. Perspektif. Aja sing kaya kelambi abang. Takon. Aja sing kelambi abang pulang kowe. Gak podo ae, Mas. Wis suatu saat ngerti dhewe. Gak ono kok kabeh dikeki bener. Urip nang negara iku anu ngabdi wae urip iki. Oh, urip iki ya. Kelambi abang? Reinkarnasi saged ditembus boten? Oh, bisa to. Bisa. Maksudnya tembus itu ya apa? Dilakoni, Mas. Ndelok. Maksudnya tembus nang tembus apa? Nah, iki. Tembus ketok, tembus ngejur apa tembus weruh apa ya apa wae. Ya. Macam-macam lho tembus iki mau. Tembus
Kaweruh maksudnya. Apa tembus ngejur? Lek sing bener iku takone piye, Bro? Tembus ketok apa tembus ya apa? Ya Lah ya ngawuri. kan jelas kan apa iki durung jelas kan. Nah, Tidak perlu dijawab. Iku foto kelas yang lebih apeng. ingkang kawitan damel wayang kala rumiyin sinten nggih, Mbah? Nggih, jaman pawayangan gak arep jenenge aku. Paling ngedulman. Ya. Berarti dari zaman dulu itu sudah ada pewayangan. Ya ayo, dulman, dulu-dulunya manusia. Oh iya. Pak sing di Weh, gablong-gablong bro. Gablong-gablong. Jaba itu Oh itu yang sudah ada terus dibikin miring itu Pak. Dulu aslinya jejak wayang. aku kalau tahu maca kali Jaba itu kan menyebarkan agama Islam juga lewat gamelan, Iya. lewat Pewayangan. seni. Terus udah wayangnya ceritanya itu untuk sekalian untuk dakwah. Ya itu bahasa-bahasa wayang itu di dalam juga ada. Contohnya Petro Imau, Padruk, bahasa Arabe, Garing itu nalakurin, Semar itu Asmar itu namanya patokan. Bahasa Al-Qur'annya itu. Mau lo digambar no. Takok ben gak diomongi pulang-pulang kayak ngambil apa ya. Mau lo Kilura Semar itu jenis Kilura Bodrono yo. Bagaikan lautan yang tak terbatas. Bodro itu kan laut. Nah, Semar yo mancingnya sampai ini. Maksudnya sing maune jejeg dige miring niku napane, Mbak? Dulu wayang itu ngadep ini loh Pak. Yo gambarnya kayak uang ini ngadep. Nah itu kata Sunan Kalijogo, wah ini malah gak apa? Wah ini pada karo gawe manungso, malah diringno. Asalnya harus dijek ini wayang. Ya kayak aku sampean ini. Awalnya. Lek aku tahu maca biyen niku wayang iku gambar Wong. Iya betul. Ngadep nang ngene lho. Wayange ngadep. ngadep tangan. Iya ngadep ngono terus karo Sunan Kalijogo diringno. Apa saya iki? Akhirnya supaya gak kayak makhluk hidup temenan di samarno Miring itu mah. Miring. Mula orang Jawa dinek. Ringgit Purwo itu jarine wong Islam barang miring kok dianggit. Maksudnya gak ono filosofinya, nggak ada artinya gitu loh. Lapo nganggit barang miring wae kok. Tapi kan termasuk wayang ya berguna lebar agama. Iya. Itu lo bayangannya apa anu sih asli? Apa nih, Mas? Bayangannya apa? Wayangnya. Ada versi banyak, Mas, Jawa itu. Iya. Aslinya bayangannya apa? Pertama kali Aslinya dari bayangannya sini. Yang nonton ngene asline Mas. Wong biyen nek nonton wayang ini. Dari wali layar kan bayangannya itu apa? langsung. Aslinya itu tuh bener bayangannya. Buri itu buri. Oh, anu kaya kain ngono. Mas? Iya. Ya, bayangan. Tak kira to anu. Berarti ada beberapa versi. Iya. Ada bayangan, terus ada yang langsung berhadapan, miring, terus wayang menungso. Ya. Kan ono, Bro. Ada. Macam-macam. Wayang golek barang iki. Kalau Bandung wayang golek. Asalnya wayang ya kayak ngono iku Mas, gambare ngadep. Ya kayak wong ngono. Awalnya di Jawa ini, di Jawa Timur lah itu. Jawa Tengah barang awalnya ngono. Lah termasuk Malang iki. Ono lho gambar wayang. Ya wayang iki cerita kerajaan Malang iki ya tuwa umure. Sebelum Borobudur wis ana kerajaan Malang. Apa jenenge? Iku patene Gajayana. Candine jenenge kerajaannya jenenge Kanjuruan. Malang Kuciswara. Malang itu duwe kerajaan. Dulu abad yang sebelum Borobudur.
Malang itu sudah ada. Yaitu rajanya Gajayana itu. Ya Candi Mendut itu ya lama Mas. Beda sama candi lain kan. Prestasinya Kanjuran ada di Trowulan. Hurufnya apa? Huruf Palawa. Bukan huruf Sangsekerta, Palawa. Jadi huruf Honocoroko ini masih antik nih. Bentuknya masih antik. Itu sebelum Borobudur loh, kerajaan Malang. Ya contoh ada ceritanya Lembu Arema itu ono. Iya. Wis biyen zaman kerajaan Majapahit itu ono Arema. Lembu Arema. Nah, kerajaannya Malang Malang Majapahit beda loh. Wow, jauh sekali. Sebelum Prabu Erlangga Kanjuruan. Kalau Borobudur duluan ini. Ditutup Mas Haji. Duluan candi. Ditutup sih. Nggih, sekedar temanten acara Cangkruk Jawa Live, Jaya Jayanti, Jawa Jaya Selaminya. Matur nuwun. Bebas mari ngene Mas Medi. Udah ono Kasabang. Dadah dulu Mas Medi. Biar kenal Mas Medi. Oke, terima kasih banyak atas waktunya, matur nuwun. Terima kasih. Pirang jam? Mbak tamunya kasih ngomong. Niki Mbak Wandi, monggo Mbak Wandi. Rayu. Sagung Pesan-pesannya dumadi. apa Mbak Wandi gawe napa arek-arek tiyang Jawa? Menapa? Pesan-pesane Mbak Wandi. Ya lakukanlah Jawa yang sebenarnya. Oh, ngoten mawon nggih. Nggih. Mbak Bagong, matur nuwun. Suwe lho, sak jam lebih lho. jam lebih.